Loh, itu malah perintah mau gitu. Iki. Orang teguhi jalur tran ya. Oh, tandal. Ojo dipanggil nduk gogo larang, wis murid. Karo bayaranmu saiki tetep larang kuwi. Alah. Cek. Ini lono ya. Cek. Nah, neh. Sini neh. Cek, lo, lo. Ah, henting saiki. Barku jalan jadi yuk. Iki nek mau rene. Sapa? Iki. Macam mana ini? Apa? Nek mana nak gaul. Oh. Kudu dem. Makanya iri bingung tak kan stopan jujur lho. Sapa? Ayo di ngono oleh kelebon mau. Jadi angel kajanane. Awil li, kuwi ora tau oke-oke. Kok dadi mumet ambian. Dede Deni kuwi wah. Mau gus. Supak aku. Ayo apa nek kowe iki rawe tak ngomong kok. Ora. Apa ora? Apik, rawe iki tak kowe Deni. Dani. Apa? Dani, D-A-N-I. Kuwi cara desa dadi E. Itu aja Dani. Nek kota Deni. Heeh. Nek bapak kok kuwi ngomong. Ora maksud kuwi diganggu to ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cuma saya dusun Daidak. Apa? Daidak. Daidak. Yo siap ki Pak Bro. Padha padaan, gonggo pada selamat pada panjang umur. Ini melu supati yo gitu. Di pose iki padaan. Jadi Iki lemak iki Daidak kok. Sithik ya Daidak. oh padaan kan. Wah, padahal ada apa kan? Belum dari abu. Hari ora ngerti kok. Oh, dengan kau belum ya? Ini kami demi masuk angin. Saya tekan kini deg-degan. Olah rul. Ha iya. Duit. Apa? Duit baru sambung tadi. Kono kuwi duit. Ah, Kono kuwi duit. duit, duit. Heeh. Ngalsi ruwet. Kita sini jeglong. Loh, Allah, apa kayaknya? Apa ini? Ora. Apa? Sandinganmu lho sapa? Gejiwan. Keciban. Maedan. Maedan. Yo. Maedan suruh gejiwan yo. Yo, kendangi R yo. Maendang. Maulia. Dan soleh. Hey ha hey ho.
Ojo ngemek mak. Masih lu. Sesuk tanggal 1 kowe keterke. Apa? Ijabe mak ida karo kejiwan. Ora Pakku. Saya wong kejiwan anak mau wedok. Gak tahu. Jadi ini tidak dong ora. Aku tuh. Ya. Apa bae jengkol. Dong binor singkatan. Yakin budale Mas. Ora, Pak Endang iki dong ora. Wong muni Gu, nopo dan? Aku ambil sekali kayak rodo mesin. Orang mesin jangan ini kayak, yakin. Orang yang mesin itu orang, saya isinya angel. Mas Nur, soalnya ini dalam sekali bagi apa? Itu digawe, pada dewe-dewe kok. Orang izin ya. Apa? Orang izin. Apa? Orang izin ya. Apanya izin itu ya? Orang izin ya. Nyatanya domai, tadi bisa loro ya apa-apa. Lu sekali bang, ini jam 11. Baru bisa kajuin gandan kok. Padahal kewang sampai ini baru isa lo, aku nyimak nang apa? Level mak Endang iki lho. Bar asar iki wis macak. Aku kejiwan. Yakin. Aja lah. Ya ora dijual ana bar-bare. Tuh. Nek kok luwih gasik kowe to tekan kene. Yakin aku tanya itu garing. Ketwiki kowe tekan kene. Aku ngiki to. Sik, ngene kaya ayam broiler. Ya ini juga wae iki DPR kok ora teko piye wae iki Mas. Remaja itu ora teko. Piye Pak Dan? Dan ini sampean nggih. Pak DPR iki Pak DPR iki ora teko. Lho iki apa? Wakil piye? Ya, kata yo. Siap. Ayo Ben. Duh, sik main bae. Main rene kok makono kepiro kowe iki? Sik, iki padha karimba ora? Padha. Jam 11 rampung. Heeh. Nek kleru go senani. Jam 11 rampung ya 15 menit kan lho, Mak. Heeh. Salah lagu langsung mlebu. Enggak apa-apa. Iya. Aku seneng kok. Ayo pro kanca. Ayo pra kanca. Bocahmu udah ngerti ra Pak Go? Ngerti lho ayo. Ayo. Iki sing paling Pak Go lho. Ora latihan ini bareng-bareng. Oh iya. Ayo ya gendeng. Iki harus kok ngono wae Go. Yo. Tak dilebokne ora belang aku wae. Ayo pro kanca. Latihan wae. Yo. Piye Pak Go, latihan oke ora? Ngelmu iku Kapok. Sekarang belum buka tuh. Ngelmu iku ayu koyo widodari. Uripku ya koyo budak dasawari. Uripku ya koyo budak dasawari. Takut datar ramai lagi.
Ya lagune lagu yo. Apa kuwi? Apa Bu? Satel. Satel manuk. Ya lagu apa? Ya ora jelas wae rodo ora apa. Oh, ya. Yen Mas Agus kuwi lek mati. Cakep wae. Kok kembrung. Ya 2000 tekan 3000. Betul ya, kembrung kemarin. Agus matine kok cengkeng. Bos, aku do. Tadi rodo baru apa sih Mas? Asane kan ada. Oh, jangan Gus. Sore di. Dan ini, wih, kedepan duit, rasa dipikir Gus. Ada bayang mulo diramu esa aturi Belepotu Yesowana Kesake Kakane diramu dikawe loro Ora ulo saiki koe makiro Nanging sampai mau sebajot ibarat kubur rasakan jadi jagot ulo besok ini dan komo berarti ono tahu bengi orang perlu aku satu kasih kowe anakku kau jadi jodoh orang kenal sampai orang ono sampai ada sabar minyak kali resna tulus Aku tadi kowe aku mau tadi kowe ora ketawa sampai dirasa ora nyoto sampai ada sabar ini menyatakan tresno tulus Jadi gue nalar nih, Jabani karo Rudi gue nari. Kenapa toh? Woi, ini, kayak malu. Kira-kira oh bablas gue. Bablas terus pokoknya tekan esok. Om bingung gue kacamata karo maramak bro. Ayo, udah kacamata. Bilor ini. Ayo, orang kacamata alat ini kacamata apa? Guru-guru sih ngobe go. Ayo, ayo gerak. Masih satu langkah gerak, yo. Iya Irfani lonte kembang. Ya Irfani ruti kembang. Wang ini muda kumilang. Ojo siro minariko. Itu tahu pengiran.
monggo monggo langgae kang seketra urip sira ing alam donya kuwi ora ana semaya mati urip masih satu langkah gerak ya sampai mafailatun ya bandhe ke gondang adem mafailatun assalamu alayka ya nabi ini ngerti zamane bunga kobra tak duwe dayane bahagia kita putai sak apa apa weh jangan kau yo terusnya ora apa ada sih ki ayo nih gitarisnya siap nih apa nih ada dulu tau apa ini kepiro ngebak-bak suara ini kamu ngais banget kok bareng oke blang bagus Mas Beyon jadi akhirnya lo kalau bersekol bang mumpah yo mari maju gerak lagu apa piye ora bae yo ora laku wae kok piye kok arep banget gerak ayo terusan oh oke wis ayo wajib guys wajib lanang wadonku wajib
Napa? Para kancane. Alah, bener tujuan ora tahu jawab nek kowe karo ngomong jawab. Cangkeman lae. Joget lan joget. Halo, ya kare udune kok. Udune. Nek dhewe oke joget dhewe ya. Alon-alon kok goblok lak jamak. Kowe harus coba gan kok. Aku harus diceritani mau cerita apa iki? Aku mau kowe rasa melu-melu. Tukono. Kok kena ya, kok kena ya. Aku ngomong. Takono ngaleh-ngaleh. Nek kowe jiwan aku ngomong. Tapi barang aja. Dan ora sanggup karo belum. Aku ya ben bojone wedok, aku lanang wedok. Nek kowe ya wis makan jeruk. Ya ora. Masa bentik Ora. Ada kok atret. kowe jadi lagi. Sing. Ngono ya. Wagu. Ayo saken tak sawu mateng bapakmu mentah. Aku ora sido meteng. Ah, nek kowe tak mateng wae kabeh. Mau? Hah? Kapak iki ya teman kuwi. Enggak usah karo. Saya maju. Baru maju Mak Endang nyanyi. Ah, sare nang ndi ngono. Apa go? Bukan go. Nek nang ndi rek go. Lek nek nanti orang kene wegah kok nyanyi. Iki. Yakin. Nek melu ngendi? Sekali bakar melu kene iki wegah nyanyi nek dijual yo iki. Soale bayar oke Sing ngomong sapa? Coba mu. Celeng padang kok. Hei, bro. Bro. Rasa cetak-cetake nang kene iki lho gumpong iki. Yakin. Jangan ngopo to. Kita ngetrit. Nang we aja lagi. Nek malam minggu. Ora ya kemarin tak jalan. Iki ra malam minggu. Iki ra malam minggu. Ora, nek malam minggu ana PD. Oh iya, mampu iki. Sampeyan nak sing dhewe. Sapa? Sampeyan. Nih, sedot kalau kena kuwi nang wong jayan. Ora ya ora sedot-sedot kok. Apa? Oh, buat dia. Gamane. Hei, guyungi mudeng kok kowe. Dah, sebelum iki. Apa dulu? Ambil Siti jajan. Yakin? Weh. Oh, saya kok padha to iki. Ayo. Oh, beda iki beda. Padane beda sing sisa wadahe sing siji onteng. Ana iki karo wajane karo wadahe. Jet. Yo. Sorry nanti.
Bro, pasang kondasi. Wow. Jeblok. Piye kae mangan, Bro? Kae kepiye kae? Grek-grekan kae.
guyu batine. Salah tulungnya mbok beben. Kuwi nak nganu. Oh, Mak. Anu apa patokan anu dompet bejiwan kuwi. Balik yo. Balik rono yo. Balik rono. Saking apa nih? Orang ini mau dompet bejiwan balik rono. Bobi. Asgaren. Ning sisih kidul tanah Jawa ono segara kang nyoto ati obahe kula ora kandhang saben wayah rono tamu kang nyoto wani segara
Jadi yo omong to, Bro.
Iki rumasane kok do birahi. Piye? Benda jale benda tok. Benda dhewe angkate uncalke wae. Benda Bende jadi lanang. Apa menang kayak gini? Dia nyeleng nih. Bro. Sebenarnya pala tuh. Kayak sing banyune mbek kono kae kok ora kono kuwi, Go. Kae, arek ketipu ora. Ayo lur. Kuwi lho burine kuwi lho mesake lho kuwi. Wes bonglo. Bro ayo lur. Duh, kayak malah banyu kok ngono kae. Idadi. Ari. Wis mari kok, Bro. Kok saru to? Aja dilat meneh. Oh, ya muni teko. Kok bunga tenan tenang iki. Go. Kae kembarane cah joget kae lho, sing kambi biru. Yo. Sing kambi biru. Coba diwarokke wae mah biaya. Oh. Toko 3, Mak.
wis iki. Mangetan kalau pasukan ingkang angka kalih punika seni menalan kawi seni rucon atah kenta kentenipun lahir ingkang batas nyuwun kagungan sih samudra pangaksama. Lajengaken mangke seni rudat ingkang angka kalih punika seni gandrungan saking Konbawadya Cahya Kawendar. Ananging sakderengipun kita isi kanthi teladan Romeo.